Donga kanggo kita. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pon tanggal 21 Mei taun 2026. Kapethik saka Injil Yohanes bab 17 ayat 20 tekan ayat 26. Wong Katulik ora bisa kapisahake karo sing jenenge donga. Mbuh ndongakake awake dhewe, mbuh ndongakake liyan, mbuh kadongakake liyan. Emane akeh wong Katulik rikala ndonga amung munjer kanggo kaperluane awake dhewe wae, lali ndongakake liyan. Kanthi donga mengkono kaya-kaya kang duwe masalah sangganing urip amung dheweke wae. Dheweke lali menawa sak njaban dheweke akeh uga wong kang ndedonga. Mbok menawa marga amung munjer ing kabutuhane dhewe wae, wong Katulik padha lali menawa kadongakake sedulur-sedulur kapitayan sing kadhangkala paraga lan papan dununge ora kamangerteni. Dina iki awake dhewe kasadarake mring Gusti Yesus kang 100 taun kepungkur ndedonga kanggo kita. Lho kok iso? Monggo kita setidakake apa kang ngendikake kang kadongakake Gusti Yesus ing waosan dina iki. Allah Rama ingkang suci mboten namung kangge tiang-tiang niki kemawon kula nyuwun, ananging ugi kangge tiang-tiang ingkang pitados dhateng kula awit saking pamartosipun tiang-tiang menika. Wong-wong kang percaya marang Gusti Yesus marga pamartane para murid yaiku pasaman suci kang gumelar kawit karya pamartane para murid, para bapa pasaman suci lan turun-temurun nganti ketuk saiki. Kanggo kita Gusti Yesus ndongakake supaya padha nyawiji antara warga pasaman suci nanging luwih-luwih nyawiji karo Gusti Yesus. Panyawiji antara warga pasaman suci dadi wigati minangka kekuatan kanggo lumawan mungsuh-mungsuh kang bakal ngorat-arit pasaman suci. Nyawiji antara warga pasaman suci mujudake cara mikuat pepantan kanthi sung paneguh, panglipur, panyengkuyung antara siji lan sijine. Dene nyawiji karo Gusti Yesus banget piguna kanggo tansah njaga lurus leresing piwulang sarta kekuatan kang panjenengan rumentahake liwat Yang Roh Suci. Nyawiji karo Gusti Yesus banget piguna amrih para pendherek dalem tetep lumaku ing dalan kasunyatan tumuju swarga. Kanthi panyuwunan pangreksa marang Allah Yang Rama, pasaman suci bakal madeg salawasing jaman. Nadyan kebak ing giri godha sarta tansah muncul anane wong-wong kang gawe kisruh lan giruh, nanging awit saka sih pangreksa, pangayoman sarta panuntun dalem Yang Roh Suci, kabeh bisa kaliwati kanthi becik. Para tresna pelem kinasih, kita kudu mongkok kagungan Gusti kang peduli. Panjenengane peduli ora amung kandhek ing pocapan, ananging tumus ing tumindak lan donga. Iki banget prayoga kanggo kita syukuri. Marga awit donga dalem kita saguh ngadepi sarusikuning ayan iman kapitayan. Kejaba iku awake dhewe uga kudu gelem ndongakake liyan, mligine anak putu kang bakal nerusake lestarining iman kapitayan lan pasamuan. Elinga, Gusti wis luwih dhisik ndongakake kita. Elinga, tansah pangerten kita akeh wong kang peduli marang nasib kita kanthi ndedonga katur Allah. Kanthi mengkono, karaharjan lan kaslametan kita ora amung kupiya kita dhewe, ananging awit saka kupiya lan donga-donga sedulur-sedulur sakapitayan kang tan padha kita mangerteni, kalebu donga-donga saka para leluhur kita. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Rawuh Yang Roh Suci madangi manah lan pikiran kawula amrih tansah saged menggalih kanthi wening saengga kawula saged tumindak kanthi lurus, leres lan wicaksana selaras kalian karsa dalem. Mugi kaengetnya ugi amrih kawula tansah ndedonga kangge sesami. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.